Lah niku maos alhamdulillah tok niku saged ngebaki timbangan kesaenan dhateng yaumul mizan. Wis cukup alhamdulillah. Wonten tok lho wis ngebaki. Niki amal terakhir ingkang ditimbang lan bisa ngebot-ngeboti amal timbangan dhateng yaumul mizan niku kalimat alhamdulillah. Lah mila monggo jenengan kata-kata maos alhamdulillah, alhamdulillah. Dari wiritane Mbah Yai ini Gusmi niku alhamdulillah, alhamdulillah. Tapi panjenenganipun Gusmi menawa alhamdulillah mboten kok beto tasbih, ngasto tasbih mboten. Alhamdulillah, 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 mboten Bu. Panjenenganipun Gusmi menika alhamdulillah niku lafdzan wa makna. Jadi sering maos alhamdulillah menika keranten napa ingkang dipun hadapi, situasi dan kondisi napa mawon ingkang dipun jalani lan dihadapi niku disyukuri sedaya. Diparingi sakit ya alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duwite akeh alhamdulillah, alhamdulillah. Gak duwe-duwe utange kata tenang lho iku yang utange kata innalillahi wa inna ilaihi. Dan itu lah dengan Gusmi. Jadi alhamdulillah, mendel-mendel alhamdulillah, alhamdulillah. Itu lilo, ridho.